Ingat ya sayang. Nyapa neh, bolak-balik mbok ancam ya. Terpantau kamu gila wanita. Ya sak lumrahe nek wong lanang gila wanita. Aku angkat kaki dari hidupmu. Lah nek aku gila kamu. Kalau kamu gila aku angkat kaki ke pundakmu. Terus kamu masukin aja sayang sampai mentok. Nggak apa-apa, boleh kok, aku ikhlas sayang. Oh, lho kok jadan. Oh sayang. Anja. Oh, gatel aja nih lanang ngono ya. Rai nih. Ketek ketulup. Mbok rasa ngono kuwi karo wong lanang ki sing rada sopan kok. Kan sopan piye? Aku beneran mbokon ngene iki, ha? Lah piye saiki njalukmu opo dhewe wis barae? Iya, bar gelem wae. Gelem bar aku. Ora, guyon. Guyon ae. Ayamu iki lho. Enek gelem nang kerakalan iki, he? Kok urip adi main ora nyambut gawe. Man gampang ngene gelem. Eneke kuwi ya dipangan ora enek ya. Enek aku tok sing mbok pangan kuwi. Kok iso nolong dasmu iki. Wes korepmu Mas kesel aku urip ngene terus iki. Ya mina ya orang sarapan kok. Cangkemmu karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggasane wedok harus dadi gedibal. Allah, dhewe yo gayer-gayer. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Gringgingan. Malah ngaget. tak jawab aku guyu dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Gringgingan. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang tok broso-broso no knalpot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh. Mbak Mia, Apa? aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani ya? Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Lho kok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jin, tak golekno amper ndas. Sik, endi Mas? Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalen ya, mumpung nganggur. Ya, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC.
Gak yo adol manuk. Lah terus duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya Lah jenengan kok yang gatekke kula nganggo androk iki ngapa? Ya aku ki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Mbak, cowok idamane sampean iki sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jare sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Ya, Nyapa? rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahi tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo, Menurunkan berat badan. jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae seturu-turu gitu. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Sing lanang gak iso nyauri kur menenge. Yang kita deloke bengi iki sing sugih ibu-ibu. Kuwi sugih. Wong lanang ketok melarat-melarat. Tobat tau. Ibu-ibu ketok sugih-sugih, wong lanang melarat-melarat. Ngene iki nek sing ngomong, cangkemmu ora penak lho, Run. Kok sing sugih ibu-ibu lah deleng wong lanang pancet ae kupluk ireng tok wae. Putih ya jajane wong umroh. Kumploke pancet ireng tapi nek ibu-ibu. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Mbok rewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi.
Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambu trasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Kentua Mas, kentua. Nek musuhe rasa mbok koni ya budal. Mergo apa? Rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Wong kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Anjay. Bi, adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anjay. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi yo ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Bi, solusine bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo ora mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya.
Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Nak main ngontrak nang nggonamu ki bayari piro? 500 500 sampai kapan? sampai hamil. Ya, langsung cash ya, 500 ya, cash ya. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya pilih jegek. Sing uyak mangsi di paon. Aku pengen lihat, Besti bisa enggak berakting kaget. Mbah, cuman berakting kaget. Kecil, Mbah. Coba dong, aku pengen lihat. Sonnya ada nggak, Mbah? Udah siapin belum sonnya? Ada dong, Besti langsung acting ya. Ketika soundnya aku putar. Oke, Mbah, siap. Lihat ya, aktingku ya, Mbah. Oke Besti, siap-siap ya. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Iki ya to. Tapi ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki jane. Piye ta saiki? Sik, iki gena-gena. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kaya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja tumpak sampe ngono ki lho. Lah kowe iki omongke aku. Lah iki wong ciri khas